Wasukurilah muji syukur saning Gusti Kang Maha Agung. Wanci ing becik iki aku karo kowe iso sowan ana ing dusun Kalilosi, Desa Pacekelan, wewengkon Kecamatan Sapuran. Alhamdulillah nderek bungah. Heeh. Sepisan iki sowan katimbalan dening para panitia. Iya. Linangkung yaiku para kadang panitia ingkang dipun pangarsani penyanipun Bapak Habib Nasuha. Iya, ketua panitia. Heeh. Lan atur panuwun dumateng Pak Kadus Bapak Agus Riyadi matur mbah nuwun. Iya. Lan ugi mboten supe matur nuwun Bapak PJ Kades Pacekelan nyanipun Bapak Taufik Hidayat. Iya, matur nuwun. Lan ugi Bapak Kadus perangkatnya sedaya ingkang makarya ing Desa Pacekelan matur nuwun. Iya, ora lali segenap tokoh masyarakat. Heeh. Nyanipun Bapak Suyatno, Bapak Haji Suyanto, Bapak Haji Supardi, Bapak Karto Sarmadi, Bapak Kyai Muntoha, Bapak Muhammad Hanafi matur nuwun. Iya, lan isih akeh para pepunden ingkang kepareng rawuh. Heeh. Ya, kanthi ajate para warga apa? Sepisan ya kuwi halal bihalal. Merga ing wanci iki ana ing wulan Sawal, mula aku karo kowe metu mau diiringi nganggo lagu lebaran. Heeh. Ya alhamdulillah merga kanca kompak iki mau komplit iso sowan. Ha ya. Kanca-kanca do kompak. Kompak. Dasare sing nom-nom ta. Iya. Ya iki mau ngaturake lagu lebaran. Ya ana takbire barang. Heeh. Ya pancen iki jumbuh karo kahanan. Heeh. Minal aidin wal faizin, ya mohon maaf lahir dan batin merga apa? Wanci suci iki kabeh padha nganakake silaturahmi, ya. Padha halal bihalal lebaran. Iya, sinebutake lebaran, ya leburan, ya laburan. Ngono wae. Heeh. Lebaran. Lebaran tegese lebar poso njur padha nindakake sesuci luwih nganggo yakat sing padha ditindakake yakat fitrah. Heeh. Layan leburan. Leburan ki padha nglebur dosa, saling memaafkan. Ngono lho. Luput sing disengaja lan ora disengaja padha ngapura ing ngapuranan. Oh iya. Layan laburan. Labur kuwi putih. Padha kembali suci. Muga-muga padha tetep guyub rukun. Oh ngono. Heeh. Ayo kuwi pancen sing dijuwun guyub rukun para warga dusun Kalilosi. Heeh. Nyatane apa? Iki mung 1 RW utawa sak dusun nganakake pagelaran Ringgit Purwa. Ya sing katimbalan aku karo kowe saka Purworejo. Ha matur nuwun nembe sepisan iki sowan wis padha gapyak semanak kaya sedulure dhewe. Ha iya pancen kaya ngono sing dijangka. Wong liya dadi sedulur, sedulur saya rumaket. Matur nuwun muga-muga tambah sedulur ya tambah rejeki. Ya. Terus sing kaping loro. Kaping loro ya kuwi sedekah bumi utawa merti dusun. Merti dusun. Heeh. Wis kabeh ditata kanthi rancak becik. Mongko bahagian ya ora mung wayang, sesuk uga ana topeng. Ya. Kesenian rakyat bener. Mula ayo padha diuri-uri kabudayan iki sebab apa? Kabudayane dhewe wayang kulit utawa wayang iki kanggo gawe tepo palupi.
merga filsafah wayang iku pancen akeh. Iya. Lah kok aku karo kowe metu golek iki supaya goleki intisarine wayang supaya padha guyub rukun. Iya. Kaya ngono sing tak gayuh. Heeh. Mula muga-muga sakbubare wayangan iki warga Kalilusi Desa Pacekelan bisa tata titi tentrem. Rahayu sing padha pinanggih. Bisa jumbo sing padha digayuh. Iya. Satemah ngrembaka anggone padha nganakake bebrayan agung guyub rukun nggayuh kasantosaning dusun. Iya. Lan muga-muga kabeh tebih ing rubeda cinaketna marang karahayon lan kabejan. Ya, muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Heeh. Pinangan rejeki ingkang agung panjang ing yuswa Allahumma. Amin. Paringi sehat sakabehane. Ayo nggo gawe nyurung dongane dhewe sadurunge aku kowe ngaturake bintang tamu Gareng Wonosaba. Ya. Aku kowe kanthi muji dikir utawa ngaturake selawatan sikik. Ya. Sluku Bathok. Wah, selawatan kok lagu dolanane bocah. Is, pusike. Lah kok lagu dolanane bocah? Sluku Bathok lak dolanane bocah mbiyen lagune kaya ngono. Aja sok kaya ngono kuwi. Nah, lagu Sluku Bathok ki najan to lagu dolanan jaman biyen kuwi sing ngripta wis duwe karepe apa? Sluku Bathok ki sluku saka tembung saloka bathok ki bathuk. Oh, salokane bathuk. Ela-elo, bathuk ya gela-gelo. Kaya dene nggambarake wong lagi dikir. Muwinta sing Gusti kang karya jagat. Oh, ngono to. Heeh.
Si Rama menyang Sala. Si Rama menyang Sala. Si Rama iki saka tembung sirama, sesuciya. Menyang Sala, menyang salat. Dadi sakwise wudu menyang salat nindakake salat 5 wektu kaya dawuhing agama Islam kaya mangkono. Ora ngono, heeh, dadi ana karepe ana. Oleh payung motho. Nek padha wis bisa nindakake salat 5 wektu, insyaallah bakal entuk payung motho utawa payung agung keselamatan donya akhirat. Ora ngono, heeh. Mak jendit. Aku suwiran jendit. Semelang ndak kebobolan meneh. So duwe anak cilik ora apa-apa karang kulino jendit kuwi. Ku ndak malah anung diadi loro cilaka ya aja. Repot. Mak jendit lolobah. Mak jendit kuwi kaya tembung sedilit utawa sagebyaring tatit. Uriping menungso ing mercapada iku ora suwe, bebasan mung mampir ngombe. Mula tansah nindakake kabecikan nindakake dawuhing pangeran. Oh ngono, heeh. Lolobah. Mumpung isih obah gelem paring warah marang putra wayah supaya padha nindakake yaiku bebrayan agung tansah guyub rukun ing sesrawunan utawa marang sedulur. Oh ngono, heeh. Wong mati ora iso obah. Wong mati ora iso obah mergo wong mati kuwi wis pisah antarane jiwa lan raga. Sukma lan raga wis bisa. Utawa wis pisah sukma munggah ngayonan sowaning pangeran. Ing kono nampa pengadilan yen to nindakake ing mercapada nindakake kabecikan bakal dipinta swarga mulya yen to tansah nalisir saka angger-anggeran mawaler bakal dicemplungake neraka kaya ngono kae dawuh Pak Kyai. Oh iya ya. Lah raga mau bali mulih marang mula bukane bumi geni banyu lan angin. Oh iya. Nek urip goleka dhuwit. Nek urip goleka dhuwit mumpung kowe padha isih urip ayo golek sangu nggo gawe sesuk yen to wis katimbalan. Ora ngono, heeh. Sangune ya ki amal ingkang becik. Mula ayo iki mumpung ana ing sasi apik, aku ro kowe tansah tetulung marang sak padha-padha guyupake sesrawungan daya dinayan sama sinamadan lesung jumenglung balimbalan. Iya. Mangeter ora nganggo kuwi mengko kowe mangeter barang kuwi. Ya. Matur nuwun dumateng para tamu undangan sampun keparang rawuh. Bapak Bupati Wonosobo utawi ingkang mewakili, Bapak Ketua DPR dan anggotanya matur nuwun, Bapak Camat Sapuran utawi ingkang mewakili, Bapak Kapolsek Sapuran, Bapak dan Ramil Sapuran matur nuwun. Kepareng ngrawuhi ya Bapak PJ Kepala Desa matur nuwun sampun paring pengayoman dhumateng warga khususipun dusun Kalilusi. Heeh matur nuwun. Ya. Lan boten supe matur nuwun Kadang Pemuda RW 08 Ibu Dasawisma, Bapak Suyatno, Bapak Kiai Mutuha matur nuwun sampun paring iguh lan pamrayoga ngenani babagan lancaring adicara. Ya matur nuwun. Heeh. Nak, iya piye? Iku ana bintang tamu sing kudu tak aturake. Sapa? Dimas Widi Gareng saka Wonosobo. Weh, made in Wonosobo dhewe. Ya, monggo. Supaya jumeneng diserampatake. Ya.
Widi Blero. Widi Gareng, Widi. Si ana terus. Rapor. Joget iki. Joget tabu kono ora ya kono. Wong sambene bane maju apa ora wedi aku. Weh kok dhewe maju kabeh. Lah kowe nantang yoga kok. Iki budaya aja nggo cacakan. Iki ya cacakane budaya. Padake desa Kali Lusi. Lah iki nang Kali Lusi. Lah iki desa Kali Lusi. Lo juga sih. Lo iya. Padahal di sini tuh desa Nyekeli. Pacekelan. Pacekelan. Oh, Pacekelan toh? Budaya cacakan. Ning aku percaya karo kowe iki len joget ya pas karo kahanan, pas karo irama. Wirama jenenge wae Hesti Wirama. Lah iya. Edian piye? Pimpinanipun Ki Gunawan. Dadi awake dhewe. Lah kudu gitu. Kowe kok sajak jengkel karo aku tak undang Mas Widi Blero. Ya jengkel aku laras koyo kok di Blero padake Sri. Dok. Widi Gareng. Ora, aku elek-elek putra daerah Wonosobo, Bos. Aja ngece. Iya. Lho, tepuk tangan, Bu. Penonton kita bayar nyeket-nyeket. Padake aku ki padake dagelane mbiyen-mbiyen nggawa supporter kae ibu-ibu tak bayar nyeket-nyeket. Weh, lak tenan. Aku trimo ora bayaran. Ya syukur, karang ya nang daerah dhewe ya wis. Ning daerah dhewe apa to bayaran iki lah. Ora tak pikir, Mas. Lah iya. Tenan karo warga. Hah? Ya. Pemudane just stop. Alhamdulillah. Wonosobo punya seniman luar biasa kaya. Ngono lho, Pak. Widi Gareng wah. Saiki iso melanglang buana melejit jenengmu. Kala-kala ki mbok aku ki dialem. Lah iya to. Kowe tak alem kok. Ora kok iki sing jenenge budaya-budaya kuwi budidayaning menungsa. Piye awake dhewe budidaya ben supaya budaya kuwi tetep lestari. Contone warga masyarakat wonten ing dusun Kali Lusi, tepuk tangan kagem warga masyarakat Kali Lusi. Tepatipun wonten ing lingkungan RT 8, RT 2 RW 8. Nah, pemudane top, warga masyarakate guyub rukun, mugi-mugi sedaya tansah manggih kawilujengan. Ora tanggung-tanggung, Mas. Kewarasan. Tenan. Tanggung nanggap wayang kulit, wayang golek, wayang wong. Wah. Telu niki, Pak. Niki terus engko bayarane piro? Nek wayang kulit, wayang golek. Ayo. Niku mboten do ora njaluk bayaran iki. Ayo. Wayang kulit ayo ditata meneng, ora njaluk bayaran. Iki ya ora njaluk bayaran. Lah nek wayang wong, bali rasane grundel ya iki. Grundel wae aku wis duwe bojo. Waduh. Wis duwe bojo ta iki? Wis. Panjenengan ra ngerti, mula aku rong kembangan ki dengkule wis gringgingen. Oh, dadi sakniki statuse pun mboten sedel. Wis tak gajal rame ngguyuh tok. Wah, saiki wis tak tutul-tutulke, Pak. Ndara ta ya piye? Syukur. Muga-muga bisa ayam tentrem uripmu karo bojomu. Amin. Hah? Karang nutul ya maksor terus ya wis piye iki ngono. Waduh tak tutul kok maksor. Waduh terus iki piye? Aku terus ngombe jamu sorengat. Jamune apa? Sorengat. Isin-isin kene bojoku tak tutul kok aku. Mas kok ming nutul wis.
Niku karepe piye? Sorengat ki kaya ngapa? Langsung tak tuke jamu sorengat. Sore diombe bengine jengat. Waduh. Iki dadi tak ombe wah. Betah petang dino. Kuwi nggo gawe ning beda karo dalange, Bu. piye? Nek dalange miturut cerita ki tukoke tisu ajaib. Ning ora tamake ning nggon kono kae, tamake ning lambe dadi Pak kowe ngece aku kok. Neng, sesuk prei ora kowe? Prei. Prei melu aku ya. Ning ndi? Ning ndi? Cemplungke kali Bagawan to. Nek cemplungke kali ra apa-apa, kowe sing tak silepke. Ora, Pak. Minal aidin wal faidin. Oh, mau wis salaman kok. Wis to aja nesu. Wis to. Mau wis kosong-kosong kok iki gawe rumput. Ya sesuk meneh. Awake dhewe iki wis CS. Sesuk meneh nek kowe nyandak. Minal aidin wal faidin aku wedi, mbok menawa nek dalange biasane cok pasang palat, Pak, dadi. Wis, ngene. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf ya apa? Mohon maaf. Lahir batin. Lahir batin ya Pak ya. Awake dhewe nyambung seduluran ing antarane kowe lah. Ono dalang kok nyolong gelang. Iki lho culke. Culke apa? Wong kowe sing arepe nyolong gelangku. Iki ki gelang urung lunas ya. Sopi pae. Sopi pae. Oleh tuku sopi letter ya. Letter Alhamdulillah wa syukurillah. Heeh. Ngaturaken pambagya kawilujengan lan ugi agunging pamatur nuwun kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Dusun Kalilusi. Alhamdulillah sedaya tansah manggih kawilujengan, guyub rukun tetep dijaga. Lumantar panjenengan kula saged sowan wonten mriki Pak Gun. Derek bingah. Derek bingah. Ugi salam taklim kula kunjuk Bapak Kadus, Bapak Agus Riyadi lan Bapak PJ menika PJ Lurah, Bapak Taufik Nur Hidayat lan Bapak Ketua Panitia menika Pak Habib lan sedaya warga masyarakat wonten ing Dusun Kalilusi. Bapak Kentawis menika ugi bareng rawuh. Pak Kentawis piye? Lah Pak tentara iki nek dibasake Kentawis. Nek Pak polisi jenenge Pak Kapolisen. Tentara ya aja dibasake. Ya tentara ya tetep Kentawis. Hormat dan. Kene iki mantan pramuka ki. Mantan pramuka ki kaitane karo tentara, Pak. Piye? Hormat dan. Kalilusi luar biasa. Wah, monggo sesuk tesih lenggiran nggih. Lenggere paguyubane namine apa? Karya Muda. Wah, Karya Muda, Pak. Lengger apa to tegese lengger? Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadi lengger. Aku wis ngerti nggone, Pak. Angger tak dingenekke terus tak cepus. Ngono ki dadi mak. Ber. Aku wis ngerti nggone. Kowe iki aja sembrono. Iki kekabudayan. Jenenge lengger kok. Apa mau? Lengger iki ya wis lengger, elingongger. Awake dhewe arep seneng-seneng kaya ngopo nggelar kabudayan ning aja mau ora kok ngono kok. Mau ora ngono. Lengger ki leng sing ana jenggere ngono. Leng kok ana jenggere. Iki jane pemuda ki ndukung sapa to iki jane? Netral wae. Nyo 50. Lengger ki elingongger. Wah, monggo mau praacara ki wis ana ngundang keli. Wis. Ya isa ta kowe? Edan aku ki cah seni, Bos. Wono sapa ya mes kotane asri. Lan gawa dolo pirang-pirang. Mana sapa ya mes kotane asri, aman sehat rapi indah. Popo Raden sarang orang. Wis. Geng esuk.
Engko kanca-kanca ana sing duet. Yang terkira rindu segala-galanya. Ya apal karang nyanyi kene. Ayo mula tak golekke luwak kene. Lawak kok luwak. Luwak ya ora apa-apa golek sandang pangan. Mula kowe mau mampir nggone sapa? Bapak Saipul. Bapak Saipul, to. Kowe mampir mau aku langsung takon. Pitike do ilang ora? Mergo ketekan luwak. Padake maling. Kali Lusi iki aman kok. Wah, wonten bapak-bapak tentara iki selalu mengamankan kalian Pak Kapolsek. Lan sedaya warga masyarakat mituhu napa ingkang dados dawuhipun para punggawa-punggawa desa. Katitik dalane dicor anyar, ya. Kesenian maju, pembangunan maju. Desa Kali Lusi. Aman mergono dirawuhi Pak Kapolsek. Tentara. Kowe ya karo bojomu ya ben aman. Lah ngopo? Golek kapsul sek. Apa, Pak? Asku mau lah. Aku ora nganggo kuwi kok. Aku nganggo jamu khas Wonosobo. Apa kuwi? Purwaceng. Waduh. Aku sok weruh kuwi wingin dolanan ndi yang ngono. Kuwi iki jamu jenenge Purwaceng, Pak. Purwa ki wiwitan, ceng kuwi ngecenceng. Dadi nek wiwitan mesti ngecenceng ku akhire wiwitane tok ya. Ming wiwitane tok. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya pemuda lan warga masyarakat guyub rukun. Muga-muga dusun Kalilusi dadi desa percontohan desa-desa liyane. Tepuk tangan kagem warga masyarakat sedaya. Wah, ngene iki sing dikarepke. Menika ugi dipun rawuhi bapak kula saking Parakandawa. Siap. Pak Harno. Nggih. Menika ngersakaken lagon Dadi Ati, Mas. Wah, dadi ati. Siap, Pak. Ya, niki paring bebungah rokok sak plastik. Wah, iki rokok. Salah siji majunya dihitung. Rokok. Ngapa kowe ngapa? Rokok. Rokok. Kowe iki ngopo? Iki jatahku, aku rong keduman karo panitia iki. Lah mau dum-duman kowe ndelik kok ya. Dum-duman ndelik apa wong sindane ditawani rokok, ana dagelane kok meneng wae panitiane iki. Lah dikira kowe kudu menungsa kok. Hei. Kene aku. Ya, sip. hati-hati. Raketang loro-loro didumi ben adil. Saking pepundhen Ya ora. kula Bapak Harno Parakandawa. Nggih, pokok awake dhewe iki seneng-seneng paring panglipur kagem warga masyarakat dusun Kalilusi mriki. Ya, wah, ini. jen kompake raja-majamak. Nimbali penyanyi siapa? Siap. Yo Hindi. Wah, Ya. iki. Yo jelas prawan, Cek. Tasih senggel nih sing perawan mangga Mbak Hindi semeneng. Ya. Yuk, kanca-kanca. Ae. Sugeng dalu no. Wah, jen suwe ra petuk tambah dhuwur we. Samang ya suwe ra ketemu wis berubah status saiki mundak akale. Cah kene. Engko saling sharing ya. Aku kan urung ta. Urung kowe? Urung. Kowe kudu karo aku. Jelas. Aku kudu sinau karo kowe. Jelas tersesat. Piye? Wis akeh anune ta, ilmune ta? Wis akeh. Wis anu saiki wis hebat ya wis. Maksudnya cara-carane iki wis apa ya? Helikopter, balakoper. Padake prindapan we helikopter. Wajan. Lah iki ki sinden loro iki gak aku nek bareng loro iki aku. Lah napa e? Saru. Ana kayak ngomongnya kaya ngene kok mah helikopter. Padake prindapan we. Helikopter, balakoper. Langgam dadi ati mangga. Dadi ati no. Ya. Ya. Karo kanca-kanca Hesti Wiromo karang suwe ra petuk, Pak.
Nggih. Iki disengkuyung ugi karo Masku sing paling gagah dhewe Nggih, Mas MBS Audio. Wah. Saking pundi Mas Gareng? Wow, Gianti. MBG jare. Lah, iki apik Mas. MBG Audio. MBS. MBS. Lan uga di streaming. Ayo, lumantar Hesti Romo official. STV Romo official. Monggo dadi ati kanggo buka rasa Nggih. sesi limbukan. Nganggo bawa no ben mirasa. Saran ya. Nah iya. Bah, ngono mah ibuke kan. Ya lek kae. Ayo nak. Wajan senyumane simbah iki lho, sing tengah iki lho sing. Lah sing ndi? Saket ibu-ibu berkerudung biru iki lho. Koncoku kae. Apa? Seangkatan. Angkatan. Ayo. Kekerane mengerami Yen bojone Gareng iki supporterku ge. saurunge di bojo Gareng iki. Heeh, pripun? Isih perawan, suarane ya kaya kowe iki no. Wah iya. Suarane umpamane ngono isih ning. Tapi kok tak mat-matke ya saya dhuwur ya? Aku. Heeh. Wah, Saya apa nih? kowe iki aja gawe-gawe. Teronge. Kowe iki ora gawe-gawe. Wah, jen bocor-bocor tenan iki. Lah ya panenanmu terong to ning ngomong to, panenanmu. Yut, terong kubis kentang. Nek nggon aku iki tumpang sari. Heeh. Nek mriki petanine napa, Pak? Mriki, Pak. Pari nggih. Pari. Nek nggen kula menika petani tumpang sari. Dadi ora kok mriki ming siji. Tumpang sari. Dadi ana Apa wae? ana cabe, kubis, kentang, ya to. Kentang. Loncang nek cara Wonosobo ki loncang. Loncang. Dadi ya ana sing nanem kentang, ana sing nanem kubis. Dadi Iya. mbok menawa kubise ya to. Kubise murah kathoke mlotrok kentangé metu. Lah ngono ya dadi. Loh, piye maksudnya kuwi? Ayo nandur lah yo barang-barang ono kentang ono apa samu barang iki ditandur. Mbok menawa iki apa kubise murah, cabene murah iki kathoke mlotrok kentange metu. Ngepasi kentange larang akeh rezekine. Oh, ngono. Ngono lho. Aku ingin nanggonmu ini ya ditawani Apa, Pak? tanggamu. Kentang-kentang Mas, aku mah dikentang-kentang ke. Apik malah Pak. Ki Gunawan kentang dadi. Ayo aku ora kapak-kapake harus dikentang-kentang ke nang ngono. Ayo ora. Wajan kaya nonton Bali. Tenan. Tegese iki kompak, Kompak. simpak, Apa kuwi tegese? semangat dan kompak. Ya, semangat dan kompak. Sing paling nomor ya simpak teles. Apa kuwi? Semangat dan kompak anti males. Sempak teles mambu. Nah, Maning-maning ke? wis. Ngerti sempak mambu barang cah. Ngerti? Ngerti mergo duwene ming siji, Pak, ngon bojone. Sok ngambu berarti. Wah, kowe sok ngambu kowe berarti. Jare senggel. Wis, Pak. Ora. Ayo. Wewe lah. Ora tanggung jawab kuwi Gentinan, jenenge. gentinan. Kowe. Inu mane banyu. Panci selendro. Lah kowe kesuwen kok. Amang ati pambusek. Wis. Kowe wae reng. Sik, aku tak ngatur anu sik. Aku nek nyawang kowe pengen guyu Lah kowe bae. malah nembang kok. Among ati. Menghayati kok ya.
Amung ati pawi kaya Widianto ya. Curiga aku. Anak kualone ya, Reng. Aja nesu, jenengmu sapa? Aku Widianto. Ah, ya wis. Aku jenengku iki kaya Pak Ustad kene ngarang. Pak Ustad Widianto. Nggih leres nggih Pak sinten kala wau? Pak sinten Pak Widianto sinten kala wau? Pak sinten? Pak Giat Widianto. Oh, nggih. Kok ya jebolan pesantren to, Reng? Oh, pondok. Oh, pondok endi? Iyalah, Pondok endi? pondok Pondok. bersalin. Ora pondok kitan. Ya ya. Pondok Darul Nikmat. Ah. Ayo. Luput pisan kena pisan. Tenang saya kok aku guyu meneh kowe tanggung jawab. Wah, aku ora ngopo-ngopo kok kon tanggung jawab. Ya kowe gawe aku guyu bae kok ya. Aja meneh kok gawe guyu diajeng. Isane gawe apa wae? Ya gawe apa gawe seneng ya iso. Jur, Gawe kowe apa wae iso lah aku iki. gawe anak. Loh. Wah. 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 Ayo wis rabi ta kowe iki. Ayo. Ora aku ki kan yo kowe kan temanten anyar ngono. Lah yo karo bojoku mosok karo kowe. Lah iya sapa sing ngomong karo aku ora ngomong karo aku kok ya. Lah jare Mas Gareng iso gawe guyu Lah, kan, lah iya. ya. Gawe seneng ya. Lah kok kowe mending gawe anak. Ayo. Lah iya maksudnya karo bojomu ngono lho. Lah ngono genah keterangane. Kene iki tratapan, Ce. Mbok menawa ya lemazanen lah ki lah. Teko terus digandeng ayo. Dikira bojomu ora nonton streaming. Loh, oh. Ngapunten nggih, Mbak. Mbak sapa jenenge? Loh, sing jenenge ning panggung kuwi adalah dunia panggung. Engko nek wis paribasane wis mudhun teko panggung kuwi wis beda diajeng. Profesional Bojoku ya. ya tetep Reng. sing tak tresnani kowe. Apa? Kok tak tresnani. Ya tresnani iki ning panggung awake dhewe nyambut gawe bareng ngono lho. Aku wis sumanggem, aku wis rapi terus sumanggem. Nah, kuwi manut karo pitutur kuwi. Nah, ngono lho, Pak. Aku ya lagi sadar gincumu beda ya, Reng. Biasanya kan abang beranang kita. Iki mesti gincune bojomu, Mbak. Bojoku kentekan rong ya. sasi prae iki ndlamput kene. Lah ora ngerti. Kene lek golek butuhan pirang-pirang sasi, entek 4 dino. Kamus lah. Pas langsung ngepasi poso. Aduh, rong sasi prae ndlamput dedel teku. Mikir anak bojo. Ayo wis. Mosok arepe ngendelke sumbangan. Oh. Ayo. Iki ngopo ya? Lah iki arepe latihan bawa iki. Oh ngono. Engko arep dijogeti kuda-kuda sike. Olah tubuh ngono to ini. Nah, aku nek cerak karo kowe iki gringgingen ja. Innu manne Tuh. Yen gampang luweh gampang. ngene iki anggere sinden kok cekelan garing mesti kemutan. Kemutan apa Mbok nih? aja lengene. Lah apa? Ya, Samar diseneni bojomu ya aku. gulune dengkulmu nekak kowe. Ya bener kon gulune iki cengkiwing. Sapa iki jenenge Bakrun? Sapa jenenge? Oh Syahid. Kuwi iki kaya Sunan Kalijaga oleh omongan. Jaga kali kok mancing. Oh, iki Joko Kali karo sing nganti diparani bojone. Tuman mancing kok nganti diparani bojone. Nah. Lah kuwi mangkat awan mau pamite mancing. Iki.
Ya ora apa-apa wong karang njur karo bojone ning iso bareng-bareng. Iya, pasan tekan kene ketemu gathuk akur meneh. Yen angel laka ha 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 Kaya truwelu ngono. Olahe. Kek lah kowe ngene iki maksude ngopo? Jalo apa piye? Nek ra tak tambani eman-eman. Jaluk THR kok ya. Lah wong bawa karo yen angel iki ngene iki ngopo? Olah tubuh ngene iki lho, gerak dan lagu iki lho. Olah tubuh iki kene. Kowe olah tubuh nek kene ku olah tangan. Olah tubuh kok kene, sing gerak ming kene. Nek olah tubuh ki yen angel. Sangel iki. Arang wis kulino ngono kuwi kok. Heeh, wis kulino iki. Sesuk nek kowe duwe bojo ya ngono ya, Nak. Bapakku NU, ibu Fatayat. Muslimah. Ibu muslimah. Buatayah. Luput. Bapakku NU, ibu Fatayat, ya, Pak. Musliman. Melu NU pancen ngidul ngawa Melu NU pancen ngalor ngidul ngawa berkan malah senam ini Loh, wayangnya selingi sholawat masuk. seru salah Ibu Fatayat. Loh, ibu-ibu kan jadi Fatayat mosok kon muslimat. Bodoh. Ayo, Genta. Rampung ke. Banser ki ketuane Pak Saipul wae Banser. Ya lal waton ubul waton minal iman wala takun minal hirman inhadu ya lal waton. Nek ajeng dibajutke nanggap melih. Ayo. Acara iki tahunan. Tahunan setiap tahun, Mbak? Iya. Yang anu, Mas? Dengkulmu aku diundang, Mbak. Mas! Kowe ngundang aku, Mbak. Kowe tak undang Mbak gelem ora? Loh, ora apa-apa. Mbak ora apa-apa nek cepet butuh dolke Mbak. Nek Mbak ya padha. Mbak ki ya payu. Ayo payu nang micet. Angel ka Iku gaya kucing arep mutah ngono kuwi. Yo, kan tadi salah ya aku mau. tang kena. Ya weh. Nombes arato pamurutan saking Pak Arno Parakando bapakku monggo. Nggih. Hati-hati Kakak. Hati-hati monggo. Ya.
Iki mau pamundutan. Dadi kowe kudu dipratitiske le nembang. Nggih. Niki kenging napa Pak niki, Pak? Pamundutan dadi ati. Ngerti karepe dadi ati? Pripun? Kuwi iki nggo gawe nyandra wong nggone bebrayan. Nggih. Nah, ta. Dadi supaya wong bebrayan aja salah. Niki kenging napa, Pak? Kula samare gejala niki, Pak. Gejala ayan napa gejala napa niki Pak ya Allah. Ngono Cetho, singkat cetho, setruk. Ojo aku pengen sehat. Posisimu mau piye wong iku rampung kok. Ngono ya, Pak. Iya, rampung lagune. Nek lagu dang tak dentung sut ngono berarti kudu posisine piye? Dadi lagu dadi ati iki nggo gawe sinau kowe sesuk milih priya aja sok milih baguse aja sok milih nggon Nggih. kekayaane. Bagus, duit. Kowe ngapa ya? Lah iki nek ora gendang lekas ngene terus ora. Oh, kowe pengen dang-dang lekas. Ora pengen kesuwen mandek ngono ta maksudmu to? Ora. Heeh. Mandek kagul. Iya. Ya wis budgetake ya. Wah, ayo. Mangke nek pun mandek sare melih. Ngono. Langit hati nang prasaja alas bebetine
hati-hati. Matur nuwun. Sampun Mas Gareng. Iya nak. Indi. Ora wani. Syuting sih. Nah iya. Nggih, pamundutan dadi ati sampun dipun pinangkani. Menika ugi wonten dawuh. Nggih. Ujung dalu Pak Dalang kula saking Bolongarit. Wah. Badhe nyuwun lagu Setya Tuhu Ninggal Katresnan. Iya. Nggih, katur dometeng. Dumateng. Oh, iki une iki gathuk dadi dometeng. Dometeng sing meteng sapine karo wedhuse. Katur dumateng para sesepuh dusun Kalilusi matur nuwun. Wassalam saking kula Mas Eko. Nggih. Nggih. Mas Bilih Eko. kepareng Pak Jupri ingkang nyekar. Lah iki. Mas Eko niki. Sip, Pak Jupri ingkang pundi Pak Jupri? Sumadya mboten Pak Jupri. Pak Jupri monggo Pak. Tutuk. Monggo Pak Jupri. Tok. Wis. Oh wis ya. Sip. Kan napa kula teng mriki? Niku wonten dawuh supados minggah. Wonten dawuh supados nembang. minggah nyekar napa Pak Setyuhu? Setya Tuhu napa ninggal katresnan ing enten kalih. Nggih, monggo Pak. Napa badhe kersane jenengan napa sing penting nembang? Ngono wae. Pak Jupri ju menika maju, pri menika prigel. Maju terus prigel ning ngarit. Tuhu mboten napa. Pak. Setyuhu nggih? Nggih. Bawane jenengan. Lho. Kok nglem nggih panjenengan, Pak. Bocore pripun carane bawane? Carane? Ngemataken cincingan menika. Oh nggih. Terus napa? Sakniki napa kawani? Nggih bencang kalih linggiran nggih mboten napa-napa. Nggih saniki. Monggo, Pak. Jajal nggih. Nggih, monggo. Ampun dipoyoki lho. Mboten, mangke nek dipoyoki dados lagu, Mas. Pamintaku Nimas Sita asih Handot runtut tansah rerundungan ing sarina sawangine. Nah, kengko lagune Setya Tuhu versine ditarlengke
Bae terakhir didangdutke wae. Ya, sak ramban. Sarambut lamun ato saketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih Pindo mimi lan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sito asih bawanipun. Lajeng Lagune badhe dipun kancani napa badhe piyambakan, Bapak? Kancani sinden apa kancani sinten, Pak? Jenengan mawon men ngono. Wah. jeruk minum jeruk nek sekali sinden nggih Pak supados gaya nggih. Intan Jorgi maju ke depan. Ya, monggo. Tarlengke bae terakhir dangdut. Ya, sak rambahan mawon. Heeh. Dangdutane loro sale. Ya. Ya, sak rambahan mawon. Esti Wiromo Ki Gunawan Hadi Widodo masuk.
Nggih. Awit menika pamundutan kalih. Siap. Nggih, ninggal katresnan. Lah iki sik iki kok megol-megol kaya entrok nyanyine. Lah iki ngancani. Ngancani, Pak. Oh, ya saiki nembang. Sepote intan ancene kudu sak lagu, Pak. Ngono wae. Ben megal-megol sithik. Engko sing nom-noman ya diparingi lagu-lagu. Ninggal katresnan ning pamundutane. Yo, siap. Iki hadiahe rokok. Ji Samsu. Nah, iki. Jolke minyak. Jiwaku sampai surga. Jolke minyak. Ji Samsu. Ya sun, Pak. Yo iki arep apa? Arek ora. Edan aku angen-angen. Arep Arep. tuku. Jaluk. Awang kowe wis dikeki kok. Kowe jenengan. Nya. Nah, ngono. Sun nggih, Pak nggih. Ya. Ngono lho. Ji Samsue. Dibagi ora reng ora aku reng. Dibagi ora. Bojome keduman rokok kok. Kowe ora apa? Khusus aku iki. Rokok sajen. Ya, Ayo. ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Hesti Wiromo. Asuwan rino lan
Ngombe. Lah yang ini temen wong luru duit ya Allah. Melas mengge ngombe reng. Tak ombene iki, Pak. Heeh. Pocari. Aduh. Sing penting lak nyambut gawe iki semangat, Pak. Totalitas edan, Be. Ngombe. Ayo, ngombe. Ora. Diombe ndak mengge pedhot kampase malah. Wah, ndukake aku ora ana ke. Ora, iya. Oh. Gak gleng-gleng mesake aku malah ling mengge. Ngono lho Pak, wong urip nyambut gawe iki ngene iki lho sampe barang lho. Wes. Mari. Karo selir. Ayo. Karang wong urip nang alam donya iki karang ya ora suwe rek. Ora suwe. Nah, bebasan wong mampir Ngombe. Meneh. Sowan nang Kali Lusi. Wis padha kenal karo sampeyan. Wis, Wonosobo, Cik. Ayo, meten Wonosobo. Ayo. Padha bebrayan sing apik, kaya diayan sama sinamadan. Mergo wong urip nang alam donya iki ora suwe. Mung bebasan mampir Ngombe. Ya, ngono kuwi. Dadi totalitas ngono kuwi ya. Lah, jenengan sowan wonten mriki, Pak. Ayo. Lah iki parasane golek duit to. Sing dipikir ora mung donya tok, akhirat ya dipikir paribasane wong urip kuwi mampir. Mampir apa? Mampir ngombe. Ngombe. Wis wae Pak, mbok mangan karo mangan soto ngono ben wareg. Njaluk soto lho. Wis ora. Gah aku nesu aku. Aku rasanya malu gini tuh Pak. Aja nangis. Nek nangis ki silitmu mah. Oh, madake lambeku kaya silit. Arep ngomong. Rupamu lambemu kaya dalan ndok ngono lho. Awas mau tak cium. Mas. Cium Mas. Jangan ora ngerti to, pel aku saiki iki. Mumet aku dadi wong urip ki jan. Aku ki saiki wis mumete ra jamak-jamak. Dadi wong urip ning alam donya ki paribasan mung mampir botak. Iki dibuka ki semromo kukus tok. Rong sasi dlamput golek butuhan. Lagi nembasan dibuka ira-irane kaya wungkal. Kotak. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah naungan Dewi Asmara. Sepasang wis ya Pak ya wis. Wis lagu siji meneh. Lagu-lagu ajeng napa niki Bapak-bapak, Mas-mas? Nom-noman. Gelandangan. Wis cocok temenan ya. Kering sudah rasanya air mataku. Rupamu wis persis. Ayo Pak, gelandangan iki tenan panyunan saka bocah nom-nom. Ya. Kenapa Pak? Bisa Mas? Masnya apa mau request lagu apa? Silakan. Ya jelas. Dawet Ayu Banjarnegara. Wah, Dawet Ayu Banjar. Tang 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 Oleh 100 ya. saking Mas sinten iki? Mas Yoga. Wah, sip penggiat seni niki mesti. Ya. Niki jambunan apa ngagem sinden apa owe-owe? Owe-owe. Wah. Turun sintren.
sintrene yen ayonen nemu gambang yen ayonan nemu gambang yen ayonan kamange menyan putih jos simbah latar wis yo dawet ayu nggih kanca-kanca dawet ayu Banjarnegara monggo Banjarnegara. Dawet awi sama nih Mas nggih. Matur suwun. Mas sinten kula wau? Mas Yoga luar biasa. Gelandangan sing urung Pak iki. Ayo dipinangkani. Matur suwun berkah barokah rezekinipun mugi-mugi pikantuk sikat derman saking Gusti. Gelandangan. Sapa iki? Ayo. Mbak Cita. Gering sudah. Iki, Indi. Indi. Rasanya air mataku. Mbak Indi ya. Ngepek ra apa-apa. Ngepek ra apa-apa. Oke. Masih bersama New Papala. Papala apa? Iya, siap. Ya, maka Mas Kampleh. Kampleh sapa? Loh, Mas kering. Langit sebagai atap rumahku.
teges iki jembatan Mas wong langit dadi. Yuk. Reng, Nun. iki ana tamu. Apa? Ana tamu saka tlatah Kepil. Siap. Saka tlatah Kepil yaiku saking Kalipuru. Menika tamunipun Pak Hanum Lukita. Pak Carik Kalipuru klaturi minggah. Lagune iki full dangdut niki. Dangdut Pak, dangdut Pak. Carik Kalipuru. Monggo. Mas Agus, monggo Mas. Dangdut monggo. Minggah. Mas Agus, Pak Carik Kalipuru. Yo. Sewu Mas Carik menika ceket-ceket nggih. Nggih. Menika Sugeng Badala. wilujeng dalu langkung rumiyin rawuhipun matur mbah nuwun. Nggih. Rawuh ngene Pak Lukita. Nggih. Pak Hanum Lukita. Nggih. Barang kadang sepah kawula. Nggih. Mas Wit. Siap Pak. Selamat menuntut hidup baru. Matur suwun Pak. Nggih. Monggo lagunipun apa Pak? Nuwun. Puspitono. Puspitanala. Ya dangdutnya. Yo diderekke sinten? Pak Agus teng pundi nggih, Pak Kadus. Nggih. Pak Kadus. Puspitanala. Piyambak nggih Pak? Napa Di kancane? mawon. Oh nggih. Siap. Kula coba diam masane. Wah nggih. Siap. Ready. Kali Mbak Indi Pak. Siap. Alhamdulillah. Cekap nggih. Colokane listrik niku kencengi Mas. Ndak ngerusakke Pak. Tolong colokane dikencengi riyen. Pon stabil melih. Mega Mas. Nggo jarum-jarum. Boleh. Cekap nggih Mas. Don. Pun siap jare. Ya. Isi loading. Sinambi nenggo loading monggo Nggih. ngojo-ngojo riyen. Sabar ya Mas. Wah jan semangatnya luar biasa nih Mas. Cah nom-nom ya. Wis diniati ya. Yang penting tetap guyub rukun. Ayo, bener. Dek sinten Mas? Niku Dek Iyen apa sinten? Jenenge. Ngapa ta Mas senyum-senyum wae saja Namanipun Hindi. Iki sing mau duet gala-gala ta iki? Iya. Yo. Yo, wis. Pet. Ayu banget, ayu ready, ayo. Sisan gawe Mas Arik.
Jarum-jarum karo Mbak Cita. Suwe meneh engko terus disambung nang goro-goro ya. Iki mbok menawa sing urung bapak-bapak sing dereng dipun pinangkani mangken saged wonten ing goro-goro nggih. Nggih. Wonten panyunan lagu Kutha Purworejo. Oh nggih mangke ten goro-goro. Saking bapake kala wau wonten goro-goro nggih Pak nggih. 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 Kula suwun mboten dangu kok niki tak. Mboten dangu Pak, paling setengah jam Pak. Heeh. Ya. Dadi nut karo papan panggonan, heeh. Nut karo papan panggonan senengane kaya ngene aku karo kowe ya mung nderekke ya sowan bendaramu. Kuku sing tupa kumelun konengan ya sangapake kawangku sing agung cacahan nanging sanget angikipi sang raksikane putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati Engkang dunung pagelaran Jawi.
Yo